Isih, jiruk isih. Ya Allah. Iki mau piye kok ono kedadian koyo ngene? Bareng mabur. Kok kalau mau pengin mabur sesungguhan atau sempat liput matur sedulur. Padahal wonten Sakti bayi tekan kene. Cie mlebet wonten Taman Sari. Aji rembakan kalian loro putri. Oh, sumingkir kalau wau teru. Raja. Sampun mireng piyambak. Awit saking aturipun abdiipun si Tirohana. Sinau somniko ajudanipun si Tirohana. Ngono. Nuwun sewu Sang Raja. Kok pilih kedadosan menika cetha sabi ingkang mejahi kalian Gusti Putri si Tirohana. Dasar kula sekawit resiah menika sampun dados bojonipun Sadi Bayi. Dadi Sadi Bayi pun gadah bojo tenanipun. Nah, Sadi Bayi mireng pekabaran mbok bilih resiah menika cumondhok wonten ing Taman Konstantinopel. Nah, pekabaran menika mbok bilih Resia bagi penggaruh sampai dalam Sang Raja Abdul Aziz. Kabar si keperungu ngono. Yeah. Bener. Sak sampun ipun Sadi Bayi ngertos lan mireng kabar menika. Piyambakipun mesti dendam raosipun. Belo. Ora trimo nek bojone arep digawa Sang Raja. Srek atine. Nggih. Yeah. Jeng yang baik pun boleh coro piye isane mateni Sang Raja tenanipun itu pun arah sedanipun menekok sampean Sang Raja awet soko gelanipun si Sadi Bayi rehne Sang Raja meniko dipun ayomi kakain poro jenderal poro kapten yang baik pun angel baginya ketika penjenengan lajeng sasaranipun menika putra aku si Tirohana menika untuk dados korban. Nah kanti menika Sang Raja Sadi Bayi cekta nggadahi kalepatan ing kengajeng menika pantesipun penukung pantung Lasaro alun-alun. Kowe kondowo. Apa bener unjuk aturi Jenderal Muhammad? Menawi badhe kawang suli menika mboten leres. Menika pas. Menapa ingkang dados aturipun Jenderal Muhammad menika leres mboten sisik. Rumiyin kula nak sampun matur. Sang Raja. Wiwit kedadosan Lautan Sahara. Ning nyatanipun Sang Raja mboten kersa ndahar atur kula. Dewe tilas bajak laut. Leres. Kene. Suwe ora tau kambon. Kowe tak percaya ning kene. Jumbo karo ngopo kecandri ngopo? Kowe tanggung jawabmu ngomong marang putraku moyo dhewe lho. Loro. Loro. Kita springis. Tangis sedikit boten ring. Iya, suwek lambemu. Nuwun sewu Sang Raja. Menawi sampean dalem Sang Raja engko fataken abdi menika sampun pas awet lirwa ing kewajiban ning nuwun sewu
gunungnya kaluputan menika teko Sadibe. Sadibe. Nggih. Timbali Sadibe. Cepat kecil. Aku nilak kegung panuwun. Yen tori kolos mono, kowe kak dakwo, kowe pinongko bajak laut, nanging penggalihku durung percaya. Nanging sausi ku tak sentak ke ngaluhur pinongko, ajutaning putu aku Siti Rohana. Ono tetembungan becik lahir, sing ngerti batine sapa. Kowe ngerti puteran? Nggih. Ana. Iki tanggung jawab nuwun sewu. Jalan kowe ajutan sing kinasih marang putra. Nuwun sewu, Sang. Urip apa sedo? Lho. Kaget. Gumun. Gusti putri sedo. Kowe arep selak. Iki wis kabukten kacetha. Monggo rina lan wengine mung tansah cetaketan karo kowe, kowe sing tak percaya ana jroning taman. Nuwun sewu, Sang Raja. Kabeh para jenderal kuwi bener. Nanging kula mboten mangertos menawi Gusti Putri menika dumuginipun sedha. Kowe iki tabu. Dos mriki. Sadi injih kula. Kowe wis wani ngelancangi nerak aturan kerajaan Turki. Jaduk kendel serep nyawamu. Taman kerajaan Turki Konstantinopel. Kuwi taman larangan. Pisan kowe wani mlebu. Ning aku ngerti. Mlebumu ning taman larangan Konstantinopel mergo kowe golek bojomu Rusia ana ing taman. Kowe aja selak. Kowe aja selak. Injih. Selagine kowe mlebu ning taman larangan kuwi, kowe wis kena pidana hukum gantung. Apa maneh ketambak ana raja pati kadang dalem raja Abdul Aziz kerajaan Turki kuasa tunggal. Loro atimu raja menika mboten pantes gesang wonten ing kerajaan Turki. Monggo pidana kula borongaken lan kula pasrahaken Sang Raja. Sadibe Sang Raja. Anggonku peparing pangkat marang kowe tak jabel dina iki. Kowe wis wani nerak acak angger-angger ing kerajaan Turki. Kowe api-api tok itu orang ngerti kahanan iki. Tumindakmu hampi awur-awur, kowe luput. Karo Lajeng Turki Abdul Aziz, kowe pantes nopo pidana. Pidana! Nuwun sewu. Kang kai kini tulur silang urmi. Tiru tiru di sini. Yusuf. Yang tadi kalau semalang gunung angkat ajudan, mau sati bay. Malah ketane dek ingin ku mau gawe raja pepati marang putra Siti Rohana. Mula kanthi aku jalu tertimbangan marang seliramu. Wong sing luput ana ing kerajaan Turki tak hukum gantung. Mangga rumiyin Kang Mas Raja. Apa?
menopo saestu sadi lepat menopo wani nyedani keponakan kula pun Siti Rohani. Gini ora menopo kepareng kula badhe mitrang kalian sak. Benar. Sadi. Injih kula. Bener sira mateni Araja putri Siti Rohani. Mboten. Nanging sira dadi pandhakwa. Sira kumawani lumebu ana ing Taman Konstantinopel. Kuwi taman awisan utawa taman larangan. Injih. Ana kawigaten apa? Apa sira tinimbalan dening Siti Rohani? Mboten. Kula kawigaten ngupati dumateng bojo kula Resia. Resia? Injih. Apa Rusia cumondo ana ing Taman Konstantinopel? Mboten. Sampunipun kula upati mboten wonten. Geniyo kuwi bisa kandha kaya ngono. Mesti ana sabab lan sababe nganti kowe lumebu ning Taman Konstantinopel. Injih. Resia cumondo ana ing Taman Konstantinopel banjur dikapake arep dienggo apa? Kula maca wonten ing pamflet ingkang semebar wonten ing Turki menawi bojo kula cumondo wonten Taman Konstantinopel. Sabanjure badhe dipun pundhut garwa dumateng raja wonten ing Turki. Piye? Nggih. Pangeran Yusuf. Bapak Minister, kula ngregani. Kula ngaosi, kula ngurmati. Nggih. Sinten to Pangeran Yusuf? Kadang dalem raja kerajaan Turki Abdul Aziz. Nuwun sewu. Nggih. Wonten jagat Turki. Saking inggil ngantos ngandhap. Nami maling. Nginggil maling, ngandhap maling. Maling menika menawi dipun dangu, golek benere aja nganti aku disalahke. Nuwun sewu. Nggih. Aturipun sadi niku mung ngarep ngenteng-ngentengi perkara. Lah, menawi panjenengan Anggir Yusuf bela, monggo bela. Ning sedaya kalawa kanthi petok. Nek panjenengan bela wong luput wong salah, nyesa ora rani kadang dalem raja. Lah, mangke kanthi raja malai menapa mboten. Kula nuhoni pangandikanipun Bapak Minister. Nggih. Menawi kula kadhak mbelanipun Sadi. Menawi mekaten kula dadi pambelane Sadi. Monggo. Kang Mas Raja. Yusuf. Sedanipun Siti Rohani menika dereng cetha. Nalare. Nalaripun mboten wonten tanda-tanda dipun aniaya. Nanging kabukten. Iye. Putraku sedo. Sedanipun Siti Rohani dereng tamtu menawi Sadi ingkang mejahi. Dewe sing caketan. Kang Mas Raja. Ngaten iki. Nanging hukum ing kerajaan Turki menika kedah cetha. Ana bukti, ana saksi, ana pandhawa, ana pambela. Pramila gandeng pejahipun Siti Rohani menika dereng cetha saha dereng kabuka. Kula nyuwun inah. Laminipun tigang dosa dinten setunggal wulan. Kula badhe ngupadi menapa to sebab lan musababipun sedanipun Siti Rohani. Menawi mangke jangkep tigang dosa dinten, kula boten saged ngaturaken tandha bukti. Mangke mboten ngemungaken Sadi ingkang nampi pidana. Yusuf ugi sagah nampi pidana. Yusuf, kowe pinangka pandilane Sadi. Sampeyan nggih. Kowe minta jroning 30 hari. Kowe bakal golek sisik melik. Kalamun mengko ora kabukten. Iki dadi loro pidana. Cilik jroning pakudaran gedhe dungane. Tak parang lagi, nanging pinangka tanggungan, Sadi, tak lebok izinin pak bendara. Monggo,
Nyuwun pamit. Cepat deh kok ya. Kok bingung. Kapten. Monggo kanten nenggo kemawon. Nenggo. Kapten Lasaro. Wis ajeg kula pateni. Sebab e opo? Iku nyiksa kula. Usik. Kok Kapten Lasaro nyiksa kowe kuwi larah-larahe kepiye? Kowe sapa? Kula Sikirah. Sikirah. Wong sangka? Kula saking Pak Guru. Oh, sangka Pondok Sekutari. Saking Pondok Sekutari. Lah. Temriku. Wis sampeyan yo. Niki adik kula. Kula ngantos ngene niki dipiloro. Sikira. Nggih. Kowe sapa? Kula Resia. Resia Sikira. Nggih. Isih kakang adi. Nggih, adi kula. Kowe uga sengko Pondok Sekutari. Injil, Leres. Kok kuwi kedarang-darang tumeka ning Turki? Eneng apa sebab? Menika awit tumindakipun Kapten Lasaro. Kapten Lasaro? Sekutari sampun dipun obrak-abrik, sampun dipun obong. Sekutari diopo? Injil. Malah kaporo tiang sepuh kula ugi dipun penjahi. Garibang. Wong iku namung sak dupa. Wong iku kan loro-loro. Wong iku ratung kaloka sugih, sudah garibang. Iya, sudah garibang iki sugih. Hari iki, wong iki. Lho, wong iki sing kali iki tok iki. Ana magepokane opo? Kono ana sing kongkon. Ya kuwi Saul Mahmud kuwi. Oh, sing kongkon Saul Mahmud. Aku tak matur. Kula niku ajeng mateni Lasaro. Heeh. Iku mboten etuk. Terus kan aku ngene sudah garibam niku nek kula niku ngene-ngene sudah garibam. Nek kula bisa ngirakake niki sudah garibam Lasaro niku etuk kula pateni. Tundhon wekasane kuwi iso mateni Lasaro. Nggih, dereng saged nyajeng kok goleki. Oh, sing apa? Sing apa? Sing apa? Sing kula niku tuh dirampas. Perkowe kuwi. Eh, ku wong dikongkon kok. Wis. Wis. Nanging pratelanmu kabeh kuwi mau bener. Nggih. Kowe ora ngapusi. Ya. Ini. Yen perhatelanmu kabeh ku mau bener. Kowe sowano ana ing pendopo ing Turki, kowe matur marang Raja Abdul Aziz. Yen kabeh lakon sing mbok sandang kuwi sengko pakartine Minister Saul Mahmud, Jenderal Muhammad lan Lasaro. Oh, nggih. Mengko aku sing tanggung jawab. Oh, Hasan. Oh, ayo Bayu. Wong sak katrine iki terno ana ing pandhepo agung.
Terno ning Pendopo Agung mengko Raja Abdul Aziz bisa mutusi perkara iki apa ora? Kono-kono. Kowe barengan karo ayo Mbak Yu. Kok pun pengiran Yusuf Hasan Bey ngelarapaken kados ngaten wujudipun. Dipun dangu kemawon. Hasan Sora. Nggih, dawuh. Kuwi nganti pawungan oning Pendopo Agung Kerajaan Turki. Apa pamrih? Nggih. Menika dumadakan kula panggih kalih kentang ireng. Kok kentang ireng to? Aku seirah. Loh, jenengku seirah. Ora kentang ireng. Oh. Ya, heeh. Yes, irah, irah. Seirah. Nah, seirah. Menika wau ngendika wonten perkawis penting banget ya. Iya. Apa kowe ngomong dhewe? Ya ngomong. Ngomong. Nih, nih. Lah kae sapa? Kulo Resia. Seirah Resia. Niki bareng matur apa coba matur. Nggih, kulo matur dhateng aja. Kulo ngados ngeten iki saking tumindakipun nika lho. Sopo? Menungsa Kapten Nasaru. Kowe ngerti Kapten Saru? Nika ngertos nika. Senengane kowe mau gawar kok glumuk. Apa? Apa? Hah? Aja mau gawar kowe. Apa? Sembrono. Kowe golek kapten Nasaru. Rupa ora cetha. Dalaran ora rupa. Nggih wonten perkawis piyambakipun menika dumugi wonten papan gunung kula. Ngendi papan gunung? Nggih, sak menawa ya sekolah ya Pak Sutari. Nggih, putra Balen mriku. Ya, ya. Bareng ngoten piyambake boten kersa kondur. Terus malah seneng kalih adhi kula niki. Ampun menungso niki Mbak Yu kula. Seirah. Terus? Rawan Doro-doro niku, Doro Saul, Doro Muhammad kali Doro Lasaru. Koe apa pawongane? Ora kleru. Betul. Ya, terus kowe sudah gar sing sugi. Iki aku ketok. Wah, anggonmu nganggo kalung mas. Mau ngarep njaluk pengadilan to? Ya. Raja. Ngaturi mut. Perkawis menika dereng rampung. Nanging wonten sesambetanipun kalian Rajapati ingkang dipun damel sabdi. Nah, menika timbul Sorah Bey, Hasan Bey niku pun sekongkol kali sabdi Bey niku sing kena darane sumpah darah sehidup semati dadi nek sabdi loro niku ora trimo. Niku gur golek cara, golek akal.
Nah, Wawat iki mung gawean. Lasaro. Niku kula ora percaya. Wong niku aja ngomong golek benere dhewe menawa muh dilumutake ten mriki. Ya wong niku kasunyatane kok. Ora apa mawon sampeyan kowe. Sampeyan arep perkosa aku. Ora iso. Ora ana buktine, ora iso. Wong kowe iki wong desa mung arep kempek kamulyan ra ono. Iki padha ngawu gawar. Nah, upama aku arep mutusake yen to kowe bener lan bener-bener. Nanging ora timbang. Kene ana Pangulu Agung, ana Jenderal, ana Kapten. Yen aku mutusake kanthi kasunyatan bukti aku durung bisa nampa. Wong kari nunggu kadangku Pangeran Yusuf. Dene wis sawetara iki durung katon. Yen panjen kowe satria mlebu ning kerajaan Turki bukan topengmu. Kowe aja nyau gawan. Topeng ning wujude emas. Maju. Topeng maju. Ana kali gatenan opo? Maju. Kula badhe matur. Menawi istripun pratelanipun tiang-tiang menika leres. Kowe bisa mbuktekake? Nggih. Kadhe titikan opo? Menawi tiang-tiang kang kapitados dening paduka raja Abdul Aziz estunipun badhe ngrongrong ing kerajaan Turki sesambetan kalian Raja Siti Soleha ing Bidil. Siti Soleha soho Dokter Salukas ingkang minangka kebanten ta Raja Bidil. Kae Siti Soleha rada rene mergo rupamu aneh kene kene. Rupamu ki aneh. Kowe Raja Bidil, Siti Soleha. Oneng papan kowe pinangka sukses. Sopo papan bisa? Gak uga yen to atune asal tulang mau bener. Menawi panjenengan badhe mangertos sinten sejatosipun kula. Yusuf. Kang Mas Raja. Aku mulai sedulurku. Bojo. Iki bojoku Mbak Yu. Ganteng. Resia. Nggih. Suweni sawetara. Oh, nggih. Estunipun usrek Pak Bulu niki ya. Ing Turki menika pakartinipun tritunggal wontenipun Saul Mahmud, Muhammad lan Nasar. Bapak ya ora nggawa. Saha? Sedanipun Siti Rukana menika mboten dipun aniaya dening Saji. Dokter Salukas. Sira ndak parengake matur ana ngersa dalu. Dokter Salukas, kowe matur sak utuhe. Parang matur Raja. Sak sampunipun kula taliti sedanipun nyebut kanthi pawekto nggih mboten tindake menungso. Wonten ing tenggoraipun ganjel inten. Lolongan saged damel amkan. Nek kula surasan terus cetani pun Siti Rukana Sido Karno Lolo Pramilo Sadi betul lepat Sadi Iji Kolo Sang Raja Pangandikaku aku daluk pangapura kowe metu soing pakudaran kowe ketemu karo garwaku yang perlu resanen jagenen ing kerajaan Turki. Kowe pinaka dadi sedulur tanpa bom. Lan iki. Lan malengat, wontenipun Siti Soleha menika boten badhe merangi kerajaan Turki. Nanging saking pratikelipun Saul Mahmud Muhammad lan Lasaro sehingga kerajaan Bidin menika dinakwa badhe merangi wonten ing kerajaan Turki. Ngono.
Jenderal Muhammad. Karo Saul Sawut ki opo oleh kuwatir. Saul Sawut. Pramila Kang Mas. Wong bidir. Kang Mas Raja. Atur pai tamu yo opo nek marang koyo papu. Pramila Kang Mas Raja. Perkawis menika njeranipun perkawis wontenipun tritunggal kala wau. Pramila saking kawicaksanan dalem. Tiang tiga menika kedah dipun menapa dicekel baku jare nyebul di Pajoyo. Hasan Sora. Pramila. Menawi tiang ketiga kalau wau tasih cumandha wonten ing kerajaan Turki, ing mangkenipun kerajaan Turki mboten badhe tentrem. Hasan Sora. Nggih, sadi. Nggih. Sira ndak utus. Cekelen wong telu kuwi mau. Sendika kepareng nyun pamit ae. Sawetara kuwi cumandha ning kerajaan Turki. Ora sampun. Cumandha ning Turki.